Nah, oke Mbak, iki mau aku nemu laler pokoknya laler paling gede sak dunia. Laler abu-abu iki lho. Ajane sopo sih tani? Ajane mau iki aku wis meletet, Mbak. Dadi ku jare wong-wong kan lek dipletet iku dhek metu blatung set babi bosok. Nah, iki tak coba pletet, Mbak. Mau kuncen metu sih dicoba ya. Dicoba. Pokoknya metu sak akeh-akeh iki Mbak. Wah. Lho deloken bacang. Astagfirullahaladzim. Laler bosok iki. Iki laler kudu dibasmi. Pokoknya langsung lek iso iku aja langsung dipletet, Mbak. Langsung kuburan, langsung bakaran lek iso. Dajal iki deloken, Mbak. Ya Allah, sete gak pirang-pirang iki. Ya Allah, menjijikan. Wis aja suwe-suwe, Mbak. Bosok iki.